bahasa Jawa. Lajeng materi menika lajeng buku siswa sumber referensi kegiatan pembelajaran uraian kegiatan siswa menika wonten tertulis praktek utawi alokasi waktu. Kalau pembelajaran COVID itu alokasi jam 2 jam dan sumber pembelajaran. Kita komponen lama, mas. Silabusipun Bapak Ibu Kang Lawas menika kami kalian ing silabus ingkang Lawas menika ini kita mendapatkan kurikulum lanjut Iya. Nah kalau ingin nalik kula lan panjenengan silabus saking ananging kalih taun nalika halaman nggih kula wonten pun sani silabus kula wau kapure akan utawi ngembang dados silabus ikom tidak ada di situ, tetapi Bapak Ibu sedangkannya menawi kita tingali menika wonten wonten nggih kok kalajengaken indikator materi langkah pembelajaran penilaian waktu dan sumber belajar itu masih kosong. Waktu kurikulum 2013 kula kopi lajeng kali tahun kepengker kita dipun ajukan malih supados pengembangaken pramila sekolah Burina ing 2013 menika kula bangaken silabus kalih tahun menika. Lanjut nggih. Ya menika. Keng kurikulum tahun perkembangan terus tensi inti kalau ini suwun apanaken wonten wonten sekawan kantor Daya ajeng nganggapi menika indikator materi pokok menika kalian kompetensi dasar karakter dereng mlebet nambahaken karakter lajeng pembelajaran kapure undangaken kan kapure si waktu sama dan sumber belajar meningkat nyerat jangkep memekaten pengembangan silabus lajeng Pak Je Bapak Ibu nika komponen nalika ya semester tunggal kalian kalau wingi ananging ketambahan tunggal
untuk menawi dipun geser si inti menika wonten kompetensi lajeng materi urutan 3 menika babat pembelajaran dan lagi belajar karakter indikator menika materi karakter lagi nilai jangkep alus waktu menawi kalau ini saged kan sumber jarak belajar mangke dari pun kabeh pundi babagan identitas sifat lajengipun tasih sami nggih wonten per tahun ajaran pelajaran sekolah nanti dipilih saged sekolah kelas uji cekap tunggal 2020-2021 sak sampunipun serat kompetensi inti Bapak Ibu wiwit setunggal nganti spiritual lajeng bilang kaserat cetak kalau ini Taiwan dan dangu ngoten nggih ingkang menika dengan perkembangan apabila kagunganipun sedaya dipun ini pengalaman uji kangge ing redaksipun langkung ngantos ingkang menika lajeng ada tingkat entos tampak mata saged dipun pertani menawi dereng wonten ewahan saged dipun ewahi lajeng sekarang menika kompetensi kalau ini lajeng babagan menika sesuai pada kurikulum kait karena kan juga dengan kondisi seperti KD tetap digabung untuk materi dengan KD yang ada itu untuk kompetensi dasar. Metode pembelajaran dan modal menawi kalau ini kalau tatap discovery learning utawi utawi PJJ menggunakan atau mengikuti sekolah Ibu saged pelajaran harus menggunakan hanya contoh saja. Dan ipun anggap mangke ugi sekolah awi wonten pada silanjut blended
Tawis kalian apa jaring mekaten. Ugi pun piyambak-piyambak menipun panggi saged di jeung main game ya interaktif Bapak Ibu saged game saged lari menika menawi skor utawi terus kasembuhaken wan guru dan ma dan juga di sekolah masing-masing. Dan menawi Bapak Ibu akan sedaya menika ngangge lajeng Zoom menawi pisan utawi Google Meet. Menggunakan babagan metode lajeng slide berikutnya. Kegiatan nalika pembelajaran sami kalian saderengipun PJJ anak katambah awi alamat tentu lari. Tujuanipun menika Bapak Ibu pengalaman belajar KD memahami upuh gambuh. Menika pewiwitan lajeng Bapak Ibu ngaten lajeng siswa merespon lajeng persepsi akan alamat utawi ikon nggih dat kurang lebih 1 menit siswa ugi 2 menit tar dari jelasnya dan di buku atau alamat yang kita buat, jadi kita buat linknya. Sama seperti pembelajaran itu ada tanya jawab. Menawi tanya jawab itu mangke wonten kelas main. Ngaten lajeng menjawab pertanyaan, jelaskan pesan, lajeng menawi pun diskusi bila secara garis besar tanya jawab nah menika wonten buku malih wonten foto lan pengalaman kula. Nggih dados menika saged upload wonten menika. Menawi model saged ugi wonten di channel itu akan damel channel mangke saged pun saged mimpulan terus kan dados nggih pembelajaran kan berikut lari-lari asal tes wonten tulodo bahkan memahami wonten kula tampi
Lebih lanjut di bagian R. Silakan Bapak Ibu, Pak Jo, materi. Nah, Bapak Ibu, status tersetunggal. Saking identitas, sedaya kanthi isi dasar gabung ngeten bugi materi halaman teks narasi ajeng metode pembelajaran dan taksih ginakaken tambah utawi ngangge kan sanesipun daring dipun platform menawi Bapak Ibu metode pembelajaran pun mulai taman belajar tes mekaten Bu karakter serat apa yang anak-anak tuliskan di situ lajeng indikator kata sangat di kata sangat namung tunggal saged dipun irangi indikator Mbak Files tor lan kalih kemawon penilaian mengke baik untuk penilaian nanti digunakan nanti Bapak Ibu bisa menggunakan modul lain atau bentuk kabut Ibu bisa menggunakan Google Classroom nanti dalam tugas dan sekolah alokasi menawi jam mangke mekaten berbelajar mangke saged asrah pun nggih wonten sangat wonten pados napa sepados nawi kula nggih soal nggih ada serat jangkep ya kagabung dan alat sekaligus pilih mangke wonten sekali Bapak Ibu saged gambar babagan Mas 8 silabus kalian silabus namun tambahan metode belajar berikutnya salah semipun Pak
ingkang ke-8 lah nggih Bapak ling-ling ingkang jangking menika tuladanipun moda jaring menggunakan pun nanti sesuai Google Classroom utawi Google Classroom ya pakai Google Classroom. Lajeng penilaian pengalaman belajar uji kaserat link itu lajeng wonten niku babagan evaluasi supados menika saged ambelan di serat pengayaan tulodo babagan bilih mangke Bapak Ibu damel silabus nggih wiwit saking pengalaman belajar indikasi ijo ingkang silabus ingkang kelas 9 keterampilan kelas 8 ingkang kelas menika kula mendhet tulodo dasar 3.1 memahami isi teks Ramayana. Materi teks Ramayana menika sampun medianipun internet ing YouTube kang jangkep are menika asrat jangkep wonten mriku dan mudah lajeng pengalaman belajar lajeng wonten menika ugi dados mbok pilih cara garis model adanya COVID dan juga model PJJ silabus model menika mbok pilih babagan metode pembelajaran lajeng PJJ saged mlebetaken model ingkang secara Bapak Ibu praktek mbok pilih piyambak utawi video dipun gunaken wonten siswa penilaian keterampilan. Pak Ibu dari penilaian apa dan kondisi melakukan dengan tata cara
berdoa, semoga lalu. Tetapi untuk silabus saja kan Bapak Ibu tetap ada untuk silabus semester 2 silabus tidak di penilaian kita bisa misalnya menggunakan penilaian menggunakan memudahkan kita juga untuk Bapak Ibu Mbak Bilih mangke Pak Wahyu badhe katen. Kula kinten materi semanten mangke paling seneng mekaten alih dateng moderator Ibu Ari nuwun anyuwun pangapunten menawi wonten kekurangan Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Ibu Sri Hadiati Pandhuni SPD ingkang sampun ngaturaken andharan utawi materi silabus nggih menika perangkat pembelajaran basa Jawa ingkang setunggal menika kalender pendidikan lajeng nomor kalih perhitungan minggu efektif, nomor 3 program tahunan, nomor sekawan program semester, nomor gangsal mangke wonten silabus lajeng menika RPP. Yang nyuwun pangapunten nggih sugeng rawuh ya dhateng dumateng Ibu Fadriah SPD nggih saking Distrik Semarang nggih. Wilujeng siang Ibu, aturaken sugeng rawuh nderek Vikon workshop sugeng rawuh ya pembelajaran nggih Ibu matur nuwun workshop pembelajaran perangkat dan media pembelajaran bahasa Jawa nggih. Sugeng rawuh Bu Fadriah nggih. Siap. Nggih, matur nuwun. Ing salajengipun para panderek workshop sedaya para dwija basa Jawi Kitha Semarang. Acara salajengipun nggih menika andharan saking narasumber ingkang angka kalih nggih menika Bapak Wahyu Harsanto nggih. Wahyu Harsanto SPD saking SMP Negeri 3 Doso Semarang. Ingkang badhe ngandharaken nggih menika program tahunan Rumes kalian KKN. Sumangga wekdal kula salajengipun kula sumanggaaken dumateng Bapak Wahyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng pepanggihan kalih kula Wahyu Harsanto. Ing dinten menika kula minangka pamicara jajanipun nggih sami kalih Bu Samiyem kala wau. Menika menawi kula tingali gambar-gambar menika kan guru kula sedaya. Ingkang kinumatan Ibu Fadri saking Dinas Pendidikan, ingkang kinurmatan para dwija kula dwija saindenging Kota Semarang, wonten boten namung saking Kota Semarang ananging ugi sakjawinipun menika malah wonten guru kula saking Rembang menika wonten lajeng wonten saking menika. Ingkang kinurmatan ugi host kula minangka pangarsane MGMP Kota Semarang menika Bapak Dwija SPD ingkang kula bekteni, ingkang kula tresnani menika. Nah, menika ingkang nuntun kula dados menika niki ibarate nguyahi segara kula niku.
Ing dinten menika kula sumanggaken sinau sesarengan menawi mangke kula kok wonten kirangipun wonten luputipun nyuwun gunging samudra paksami. Ing dinten menika kula badhe mbabaraken ingkang sepisan menika babagan program tahunan, lajeng wonten program semester, lajeng wonten KKN. Janjanipun menika Barodwija sampun sami saged sedaya. Menika kan tugas baku pokok dhateng para Dwija sedaya. Lajeng mangke mbok pilih wonten kirangipun nyuwun panyeruwe nyuwun ganepi jangkepi mbok pilih lajeng kemawon niki saking kula Pak Dwija nggih. Monggo Mas Wahyu saking panjenengan. Nah menika sampun. Menika sinyalipun kuat menika. Napa nggih? Kula niki tesene dados sinyalnya kuat. Lajeng kemawon menika wonten materi sepisanan. Lho malah metu fotone ganteng ra karuan. Nami kula Wahyu Astanto menawi kalih gelar nggih Wahyu Astanto SPD, lajengane dereng wonten. Lah menika kula lahir Rembang 13 Juni 1987, dados kula senem sanget. Nika mboten ateges kula nguyah segara ning sinau sesarengan. Lah kula mapan wonten ing PGTA Semarang. PGTA menika menapa? Pucuk Gunung Tengah Alas Semarang nih. Alasnya Semarang, pucuk gunung menika Gunung Pati. Lah kula nyambut damel wonten ing SMP Negeri Tigang Doso Semarang. Pun saged dipun pirsani napa jenenge wonten ing SMP Tigang Doso Semarang menika kula nggih ugi paling nem piyambak wonten Kitha Semarang mbok menawi ngagem. Menika guru kula sedaya. Lajeng materi workshop ing dinten menika sampun kula andharaken kala wau wonten program tahunan, lajeng program semester, lajeng ingkang angka 3 menika KKM kriteria ketuntasan minimal. Menika para Dwija sampun sami pirsa sedaya. Lajeng menika mlebet wonten ing program tahunan. Dados program tahunan menika rancangan kegiatan belajar mengejar secara garis besar yang dibuat dalam jangka waktu 1 tahun dengan memperhatikan analisis kurikulum beserta perhitungan pekan efektif. Dados perhitungan minggu efektif. Nah menika program tahunan. Salajengipun menika langkah program tahunan menika kados pundi? Ingkang sepisan nggih menika mbok pilih sampun sami pirsa mengidentifikasi jumlah kompetensi dasar dan indikator dalam 1 tahun. Dados mengidentifikasi kompetensi dasaripun menapa kalau sampun dipun andharaken wonten silabus, ndamel silabus lajeng indikatoripun kados pundi, setahun menika menapa kemawon. Lajeng ingkang angka kalih menika mengidentifikasi kelulusan dan kedalaman kompetensi dasar. Siswa mangke niku badhe ngrengkuh materi bab menapa menika wonten ing kompetensi dasaripun. Lajeng melakukan pemetaan kompetensi dasar untuk tiap semester. Dados mangke wonten gandeng cenengipun kalian program semester menika. Ingkang sekawan menika wonten menentukan alokasi waktu untuk masing-masing kompetensi dengan memperhatikan pekan efektif. Dados waktu efektif menika pinten minggu, pinten jam. Tegesipun jam menika jam pelajaran. Menawi wonten ing pandemi menika jam menika kan
miturut kula nggih efektif ning mboten efektif. Dados dipun peksakaken kedah efektif kados wonten ing acara menika efektif ning sinyale mboten efektif. Menawi kula tasih nem sinyale tasih kuat. Lajeng program semester menika menawi kala sampun program tahunan wonten lebetipun wonten program semester. Lah program semester menika rancangan kegiatan belajar mengajar secara garis besar yang dibuatkan dalam jangka waktu 1 semester dengan memperhatikan program tahunan dan alokasi waktu tiap minggu. Menika. Salajengipun menika wonten langkahipun program semester menika kados pundi. Ingkang sepisan menika mengidentifikasi jumlah kompetensi dasar dan indikator dalam 1 tahun. Meh sami kalian program tahunan janjanipun menika digandengke dados tunggal ya boten napa-napa. Nyuwun pangapunten menika Quran tadi boten sekeca dados ngopi rumiyin. Alhamdulillah, syukurillah wa nikmatillah, bijamilah betul-betul. Regane Rp5.000. Kersane mboten sepanang gitu. Kula menika dipun ajari Pak Tukija ngaten, gitu. Engko kali mengidentifikasi kelulusan dan kedalaman kompetensi dasar. Mes sami ugi kalian kalau wau lajeng melakukan pemetaan ugi tiap semester menika wonten pinten minggu kala wau ingkang pungkasan mes sami. Dados sedaya wau wonten gandeng cenengipun. Salajengipun menika wonten target yang harus dicapai pada pemahaman SK dan KD. Standar kompetensinya seperti apa, kompeten dasarnya seperti apa. Nah, menika. Dados ingkang pisan menika materi pokok yang sesuai dengan kompetensi dasar yang bersesuaian. Artinya kompetensi dasar ingkang sampun dipun sarujuki menika wonten menapa lajeng dipun bablasaken dados kompetensi dasar lajeng mangke dipun damel indikatoripun. Kala wingi sampun wonten gandeng cenipun kalih bab kompetensi dasar lajeng indikator kedah dipun ringkes menika kompetensi dasaripun awit wonten kahanan ingkang kados mekaten. Menika tingkat kedalaman materi yang dibahas pada standar kompetensi dan kompetensi dasar yang bersesuaian. Nun sewu nggih. Dados menika kula kinten Bapak Dwijo Kutha Semarang lan ugi sajawonipun menika sampun saged ngukur janjanipun niku siswa menika mudeng apa ora nyandak apa ora menika para dwija ingkang sami mudeng menika paham pono bab menika. Lajeng perkiraan waktu yang dibutuhkan lah menika ingkang baku. Waktu yang dibutuhkan untuk membuat siswa kompeten terhadap kompetensi dasar yang bersangkutan. Kinten-kinten materi menika kade menika kedah betahaken wekdal pinten dinten, pinten minggu, pinten tahun. Menawi kala wingi wonten Bu Mar mundut pirsa Pak menawi tembang menika kok kita ketinggalipun siswa ini radi kawratan. Janjanipun nggih mboten. Pak Supardi sampun ngendikan bilih menapa tembang menika kan namung dipun utus supados siswa nika ngertos maknanipun tegesipun mengidentifikasi tembang macapat menika. Menawi kan nembang kula mawon suwantene manual. Dados kula menika nggih bingung nek Pak Wahyu menika saged nembang walah saged. Menawi nembang dangdut, nembang koplo senenge ra karuan. Napa meneh wonten penyanyinipun lah niku. Salajengipun yen pangapunten nggih kula nggih gaten menika.
Menika Mas Wahyu handsome ya kan menika. Saking gantengnya kan. Lajeng menika wonten distribusi alokasi waktu. Lah ingkang dipun lampahi dening para dirija menika, guru menentukan alokasi waktu dalam setiap standar kompetensi. Mangke ugi dipun rantam wonten KD-nipun. KD menika mbetahaken pinten jam pelajaran. Lajeng alokasi untuk tiap standar kompetensi dirinci untuk setiap kompetensi dasar lah menika. Lajeng ingkang ketiga, alokasi waktu pembelajaran untuk setiap KD tergantung pada setunggal menika wonten kompleksitas KD ingkang baku. Nah menika nembe sinau kula. Biasanipun nika namung copy paste, edit, lajeng kula kumpulke. Lah menika niku kula banget kan ngoten niku. Lajeng keluasan KD, strategi, metode pembelajaran dan alat, bahan dan sumber belajar yang tersedia. Menika dados cubluk ing pangertosan kula menika bab menika janipun arep babarke kula dikawratan. Palaman mau dereng kan ngoten. Lah menika kula presentasi ngene wis pisan menika. Salajengipun lah menika wonten minggu efektif. Kalau mau panjenengan saderengipun kira-kira iki materi KDA menika umpami KD menawi kelas 7 menika wonten wayang. Wayang menika menawi dalang menika sinau matahun-tahun. Lah menika wonten KD wayang menika siswa sinau menapa kedah betahaken wekdal pinten. Nah menika ngetang minggu efektif. Nah di sini menentukan jumlah minggu selama 1 tahun. Nek 1 tahun niku nek menawi dipun di rata-rata menika kan sesasi menika paling boten wonten sekawan gangsal minggu ping. Menghitung jumlah minggu tidak efektif selama 1 tahun. Nah menika menawi sesasi wonten gangsal menika mboten efektif sedaya. Sok wancinipun plesir gitu menawi mboten wonten pandemi kan plesir lah niku senengane kula kan. Ingkang ketiga, menghitung jumlah efektif dengan cara jumlah minggu dalam 1 tahun dikurangi jumlah minggu tidak efektif. Lah menika cacahipun gunggungipun menika dipun plotaken dhateng KD-KD ingkang sampun dipun damel Bapak Ibu sedaya. Salajengipun menghitung jumlah jam efektif. Saking minggu efektif dados jam efektif. Menawi basa Jawi menika wonten ing setunggal minggu menika wonten kalih jam, boten jam 12 menit ananging jam 1 jam pelajaran, 1 JP. Itu 40 menit menawi SMP. Menawi SMA menika wonten kawan dosa gangsal. Lah menika wonten setunggal minggu menika wonten kalih JP menawi basa Jawa wonten ing Semarang. Sanesipun kirang mangertos, mbok pilih sami. Lah menghitung jumlah jam efektif selama 1 tahun dengan cara menjumlah minggu efektif dikali jumlah jam pelajaran per minggu. Salajengipun menika wonten tulodo menawi kula mulang wonten SMP 3 dosa menika kalender pendidikane kula kados mekaten. Nah, sing kula paling cetha banget menika kan wonten libur akhir semester, libur akhir tahun pelajaran niku cetha banget lho. Dados jingglenge ingkang kula padosi menika rumiyin. Nah, sak menika dipun cobi ngetang menika tuladanipun mangke ampun kesupen wonten sakbibare materi menika wonten tugas mboten kula mboten duwijane panjenengan nggih panjenengan duwijane kula nika namung syarat sarana kangge gitu. Nah menika wonten ing bulan Juni nyubi ngetang contoh bulan Juli menika ingkang sepisaran minggu kedua dan ketiga adalah libur sekolah. Menika tasih libur lah, menika paling cetha banget. Libur niku seneng banget.
najan sok mangsa kalane libur kali mlebet kathah mlebete kan. Engkang kalih menika minggu ketiga masuk awal tahun dan kelas 7. Lah menika tulodo kangge kelas 7 nggih. Lah menika wonten MPLS. Menawi kalau mben napa nggih? Masa orientasi siswa. Oh, MOS ngoten. Menawi sak menika MPLS. Masa pengenalan lingkungan sekolah mbok menawi ngaten. Engkang angka 3, minggu keempat dan kelima adalah minggu efektif. Janjanipun minggu kaping 3 menawi kelas 7 menika nggih efektif wong menika ugi materi, MPLS menika materi. Janjanipun efektif ananging menika ngetang kagem basa Jawi. Mbok pilih wonten piwulangan sanesipun mbok menawi sami. Ngaten. Awit MPLS menika menawi mulang kelas 7 wajib menika. Lah, lajeng bulan Juli ada 3 minggu tidak efektif, kita anggap MPLS menika mboten efektif pimulangan gitu. Lajeng ada 2 minggu efektif. Ini pimulangan matematika. Jadi basa Jawa niki sok kudu ngabehi kan ngaten. Jumlah jam 2 kali 2 jam JP kalau nggih, bukan jam 60 menit tapi 2 kali 2 JP sama dengan 4 JP, 4 jam pelajaran. Menika kula wasani dados ngetange kados mekaten. Dados kinten-kinten sekawan jam pelajaran ing wulan menika kula kedah maringaken para siswa menika kadhe menapa kemawon. Menika sampun gamblang cetha. Nah, pertemuan pertama kita ora efektif pepanggihan ingkang angka 3 lan kalih menawi wonten pepanggihan awal tahun menika saged maringaken siswa menapa. Menawi kelas 7 mbok pilih badhe maringaken anoman buta rumiyin, cerita pengalaman, gumantung kreatif saking Dwijo sedaya. Salajengipun menika saged dipun tingali, sampun dipun pesani, menika wonten perhitungan minggu efektif menawi Juli kala wonten kalih. Lajeng mangke saged dipun etang malih, mbok pilih kula lepat, mangke saking kalenderipun piyambak-piyambak. Menika Agustus wonten sekawan, lajeng wonten bulan September, Oktober wonten gangsal wonten sekawan, lajeng wonten salajengipun menika cacahipun wonten semester setunggal. Nah, menika contoh semester setunggal nggih. Menika wonten 21 minggu. Nah, menika urean ingkang boten efektif wonten menika kemawon. Dados kegiatan MPLS kala wau dipun anggep boten efektif, lajeng kegiatan tengah semester, akhir semester, kegiatan dalam UAS 1 dan pengolahan hasil raport liburan semester. Mbok bilih mangke para Dwijo saged nambahi malih, maringi malih menika mbok bilih menika nglampahi wulan Agustus menika wonten minggu boten efektif. Nah, kamangka pandemi ngaten menika menapa wonten napa lomba pandadaran menapa ngaten lajeng siswa napa piwulangan nggih mlampah napa kados pundi. Lah, menawi pandemi ngaten menika wonten lomba menika para Dwijo ugi mulang. Awit menawi mboten lepat menika kan jam piwulangan daring menika wiwit jam 8 ngantos dumugi mbok pilih tabu 9 dalu mbok menawi. Ngaten menika wonten daring, luring lan salajengipun. Sanes-sanesipun. Lah menika wonten jumlah minggu efektif 21. Dipun kirangi 7 menika ingkang boten efektif. Dados wonten 17 minggu. Lah ini ganjil. Kamangka menawi menika seratanipun menika new normal. Ya. Kamangka menika new normal. Lah new normal menika wonten teng ingkang angka gangsal menika wonten tatap muka new normal lajeng wonten daring. Terus menika kula damel tatap mukanipun menawi dipun wiwiti tatap muka menika wonten 9 wonten daring. Lah menika rantaman kula nyun sewu menika new normal. Dados
persiapan new normal ning semester setunggal menika sampun kalampahan pranyatan wonten kasunyatanipun menika kangge ngagem daring ugi luring dados dereng new normal dereng wonten pepanggihan namung pepanggihan lumantar Vicon ngaten. Nah menika saged dipun etang 17 minggu menika dipun bagi kalih kelompok-kelompok niku kalau mau new normal ingkang tatap muka kalian daring. Nah menika kepanggihipun 8,5. Napa salahnya to nggih? Laras 8,5. Nah ini matematikane nol ngaten. Ngaten menika tuladanipun ngetang minggu efektif lan minggu mboten efektif dados menika wonten menawi kula pikantuk formatipun kados mekaten menika lajeng wonten ing kalau wau kompetensi inti napa KD kalau wau apa standar kompetensi lajeng dipun kompetensi dasar, kompetensi inti menika wonten 3, keterampilan lajeng ugi wonten pengetahuan. Lah menika sampun wonten tulodo ingkang kula aturaken menika. Menika saking kula. Menawi menika kok wonten werni abrit menika menapa mbok menawi kala wau sampun dipun andharaken kala wingi Pak Sutadi ugi sampun ngendikan mbok bilih kompetensi dasaripun dipun ringkes padatan biasanipun menika kadhe wonten 9 menawi dipun tingali menika pengetahuan lan keterampilan. Lah menika wonten ingkang abrit menika kula gabung. Dados kala wingi nggih sampun rebakan kalih para kadang sekedhik mangke saged dipun rembak malih. Lah menika dipun gabung umpaminipun menika memahami isi teks narasi tentang peristiwa atau kejadian. Menika 3.1 menika pengalaman lajeng ingkang dipun pendet melih menika memahami isi teks cerita pengalaman. Menika wonten pengetahuan 3.4 malih. Nah, menika sabun saged kagabung. Nah, lajeng menika mbetahaken setunggal jam pelajaran sekedap kepencet. Nah, menika contonipun menika tatap muka mbetahaken setunggal jam pelajaran. Nah, ingkang kula kala wingi menawi daring menika setunggal jam pelajaran menika 60 menit. Dados menika didamel 1 jam pelajaran niku bentenipun wonten ing piwulangan daring. Menika mbok bilih radi kula ningali dhewe radi mumet nggih to. Nyuwun pangapunten. Menika nggih 1 jam menawi dipun lampahi menika sangat kirang ya to. Kalau wau wonten andharan ngetang jam KD pinten jam ingkang badhe dipun lampahi siswa menika kedah dipun ukur to, kedah kaukur ya to. Lah menika tuladanipun ngantos KD-KD sanesipun menika wonten tuladha menulis ringkas teks narasi tentang peristiwa kejadian menika wonten keterampilan 4.1. Menika semester setunggal. Menika kagabung kalian nyerat aksara Jawa. Nah menika kasaged kagabung. Cariyosipun, ceritanipun menika ngangge cerita pengalaman. Dados mangke para siswa nyerat setunggal paragraf berhuruf Jawa. Lah menika kadhe ingkang sabut saged kagabung lah. Wonten ing pepanggen menika saged dipun lampahi kalih jam pelajaran. Lah menika ing angka wong kala wingi pikirane campur-campur dados menika 1 jam pelajaran menika 60 menit ingkang sampun kalampahan. Dados siswa menika kepanggih 1 jam pelajaran menika mboten kawan doso menit melen ananging 60 menit ning 1 jam pelajaran 60 menit.
niki nyun pangapunten ra dicampur-campur. Ngaten. Ngopi rumiyin, niku kirang konsen banget nih. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah bujamilah betul pecel regane Rp5.000. Salajengipun menika wonten program semester kalau wau ingkang sampun kula andharaken menika janjanipun mesami ananging menika wujudipun radi benten sekedhik wujudipun diagram menika wonten wulan. Nah, wulan Juline ini mboten ketinggal berarti mboten kaseratan nika. Saperangan materi menika kagabung lajeng menika wonten materi lajeng alokasi waktu kalau wau ingkang sampun kula andharaken wonten 9 lan salajengipun lajeng menika ingkang dereng kaserat menika kalau wau menawi new normal menika kan pepanggihan mawi daring lan mawi tatap muka lah menika. Niki damelipun radi lah menika kekirangan kula kan ngaten. Kirang konsentrasi kan. Dan pangapunten mangke saged dipun benahi, mbok pilih mangke mbok menawi wonten ing tagihan tugas kagem syarat sarana ing workshop menika mangke saged kabenahi dipun benahi lajeng mangke kakempalaken ugi saged masukan kagem kula. Lah niki tesih kula nggih radi bingung piyambak. Namung menika efektif lan minggu efektifipun sampun ketingal. Kalau wong ingkang kaserat wonten ing mriki wonten ing bulan Juni kalau wau wonten libur minggu setunggalnya mboten ketinggal menika wonten minggu kekalih menika tasih libur lajeng minggu kaping 3 menika MPLS masa pengenalan lingkungan sekolah SE ical ten putih kula nggih kesupen menika melajar wonten pundi lajeng wonten PTS menika lajeng wonten pas lajeng wonten rapot lajeng pungkasan minggu Desember menika libur malih. Lah efektifipun menika wonten werni ingkang ingkang werni biru neno biru tuwa niki. Menika wonten luring lan daring. Nah menika lajeng niki sing mboten gathok kalih kala wau kula tak damel menika mangke saged dipun damel mawi new normal. Oh niki luring, oh niki daring, oh niki menapa menika. Lajeng menika dados program semester saking dasar perhitungan minggu efektif dan minggu tidak efektif kala wau. Akan salajengipun niki wektale tasih 1 jam kagem kula nggih. Ibu moderator. Lah menika mlebet bab dalem. Nggih, tasih Pak. Nggih, Oh tasih, matur nuwun. Kula seneng banget nek ngedebus ngaten mengke dene bener napa luput mengke kan nonton sing benerke kan. Rambu-rambu KKM lah menika. Rambu KKM menika KKM ditetapkan di awal tahun pelajaran. Biasanya pun nek damel niki mboten awal tahun yang akhir tahun, pun ngancang-ngancang nggih saged. Biasanya pun ngaten, sesuk KKM-e piro kan. Lah menika pirembakan saking pundi? Lah menika tetapkan oleh forum KKG. KKG menawi tenggene kula janjanipun dipun wastani MGMP sekolah pakempalan. Menawi teng sekolahane kula tiyang kalih rembakan gontok-gontokan namung tiyang kalih nggih. Cethokan ngoten. Lajeng saged ugi saking sekolah. Ning wonten ing SMP 3 Doso menika kan KKM derek sekolah ning dasaripun saking mapel piyambak-piyambak ugi damel. Ngaten. Lajeng ingkang ketiga KKM dinyatakan dalam bentuk persentase berkisar 0 sampai 100%. Lajeng kriteria ditetapkan untuk masing-masing indikator idealnya berkisar 75%. Lajeng kako gangsal, sekolah dapat menetapkan KKM di bawah kriteria ideal. Dan dados sekolah ugi dapat menetapkan KKM, maksudnya ideal per masing-masing mapel itu berapa, itu bisa menetapkan di bawahnya ningali kawontenan.
dalam menentukan KKM dengan mempertimbangkan tingkat kemampuan rata-rata peserta didik. Nah, niki kemampuan peserta didik itu kaukur kados pundi. Nah, menika kompleksitas indikator dan kemampuan sumber daya dukung. Mboten namung rata-rata kemawon ning kompleksitas indikatornya lajeng sumber daya dukungnya. Menawi kados kula menika nembe gladen nembe kesenem badhe mulang niku nggih kedah kaukur. Oh, Mas Wahyu menika menawi kanca-kanca Mas Tani Mas sampun Pak awet larang Mas kan. Mas Wahyu menika kirang mumpuni bab menika. Nah, kirang mumpuni bab menika nek ngopi seneng nih. Lajeng KKM dicantumkan dalam LHBS lembar hasil belajar siswa. Menika kedah dipun cantumaken menawi sak menika modelipun e-rapot muncul piyambak ingkang nyeteng saking sekolahan menika. Lah menika wonten kriteria KKM kala wau. Kompleksitas indikator atau kesulitan dan kerumitan. Kompleksnya seperti apa? Kalih daya dukung menika wonten sarana, prasarana, kemampuan guru, lingkungan dan biaya. Ingkang ketiga, intek. Niki intak napa intek? Intak napa iman dan takwa. Kula bertakwa napa mboten, siswa bertakwa napa mboten niku benten. Masukan kemampuan siswa. Lah, bab menika menapa ingkang dipun sakap kompleksitas? Di sini adalah kesulitan dan kerumitan setiap indikator pencapaian atau kompetensi dasar yang harus dicapai oleh siswa. Nah, kompleksitas tercapai maksimal dalam pelaksanaan itu terlihat pada SDM, waktu, penalaran, dan kecerdasan siswa yang tinggi. Nah, itu ukurnya terus piye? Kangge meteran nggih mboten saged. Nah, menika menawi dipun tingali tabelipun menika kula nggih ngopi kan ngoten sinau sareng-sareng pokoke. Kompleksitas menika wonten rendah, sedang, tinggi. Rentang angka menika sampun saged ditingali 80 ngantos 100, lajeng 60 ngantos 79, lajeng kirang saking 60. Lajeng keterangan menika menawi rendah menika sederhana yang mudah dicapai. Sedang menika cukup sulit, bukan sulit banget, cukup sulit dicapai. Tinggi, menika rumit, sulit dicapai. Lah. Dan pangapunten menika radi gatel tenggorokan ini. Lah menika mlebet wonten daya dukung menika wonten dipun tingali saged wujudipun menapa tenaga, sarana dan prasarana pendidikan, biaya, manajemen, komite sekolah, dan stakeholder sekolah. Lah menawi dipun tingali wonten biaya menika ingkang baku kan, menika menawi negeri wonten swasta ugi ampun kathah menika sami ngagem anggaran BOS, ugi anggaran BOS menika nggih radi pripun nek ngecake. Lah menika mboten kata lumpen kedah nyantol dening komite sekolah menika mboten kata lumpen. Lah menika tabelipun daya dukung menika wonten lengkap, kurang lengkap, tidak lengkap menawi daya dukung. Menika rentang angkane dipun pirsani piyambak, menawi lengkap menika menunjang sanget, lajeng kirang lengkap menika kurang menunjang, lajeng tidak lengkap menika tidak menunjang. Nyuwun pangapunten. Salajengipun menika wonten intik tingkat kemampuan rata-rata siswa. Nah, menika saged kalau ingkang kula aturaken digoleki saka ngendi iki. Ingkang sepisanan menika hasil seleksi peserta didik PPDB menika menawi kelas 7 menika kan
panjenengan lan kula kan dereng kagungan biji. Dados siswa menika dipun tingali saking seleksi peserta didik menika bijinipun nilai yang masuk itu berapa nika minangka ada dasar kagem damel KKM menika. Lajeng ingkang kalih raport kelas terakhir dari tahun sebelumnya. Menawi kelas 8 kelas 9 kan sampun gadah raport para siswa menika. Lajeng nilai ujian nasional ingkang baku menika pungkasaning siswa sinau menika kedah nglampahi nilai ujian nasional. Menawi kala wingi tahun menika kelampahan menika kan boten wonten ujian nasional kala wingi namung ujian sekolah. Mangke ugi saged dados dasar menika wonten SMP-nipun piyambak menapa mangke badhe dipun ada dasar kangge sekolah ingkang sakinggilipun menika SMK menapa dene SMA. Menika wonten intake tinggi, menika cepat mencapai target karena kemampuan anak itu tinggi. Sedang menika 60 lan 79 menika cukup mencapai target. Lajeng rendah menika sulit mencapai target. Nah, menika kagem ada dasar ngetang KKM. Nah, menika sing contonipun kula kesupen dados mangke sesarengan damel mbok bilih formatipun para kadang dwija sampun sami kagungan. Kula kinten menika ingkang kula andharaken menika matur nuwun menika keluargane kula wonten kula sing paling ganteng piyambak menika ayu-ayu 3 gitu. Nah, ngaten menika. Menika ingkang sampun kula andharaken mbok bilih wonten kirangipun wong kang sampurnan menika kagungane Gusti ingkang akarya jagat, Gusti ingkang mulia dumadi kula namung satrimo titah sawantah boten gadah napa nggih. Kula namung nyuwun berkah palilah senengane mung ngaplah-aplah kan ngaten. Menika kula. Kula kinten mekaten Ibu moderator, kula wangsulaken dhateng Ibu moderator mbok bilih mangke wonten pandangan panyaruwe menapa kemawon menawi kula saged mangsuli, kula saged nampi, kula tampi. Menawi saged ngopi kula nggih mboten kula napa-napake ngaten. Menika ingkang saged maturaken matur nuwun sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durung rampung kok disalam ngaten. Cekap semanten kula aturaken dhateng Ibu moderator matur nuwun. Matur nuwun Bapak Wahyu Hastanto SPD minangka narasumber ingkang sampun ngaturaken babagan prota, promes kalian KKM. Adicara salajengipun nggih menika ingkang angka 3 menika panyawinangsulan nggih. Panyawinangsulan utawi pamanggih panyaruwe saking para pandherek nggih utawi pandangon sumangga wekdal kula aturaken menika Bapak Wahyu Harsanto kalian Ibu Sri Hardiyanti badhe nika sumadyo badhe menika mangsuli. Sumangga Wahyu Handsome Bapak Wahyu Handsome, nggih nyuwun pangapunten nggih. Sumangga para pandherek dwija basa Jawi kota kita Semarang ingkang badhe nyuwun pamanggih ingkang badhe nyuwun pirsa utawi pamanggih panyaruwe pandangon wekdal kula aturaken. Nggih, sumangga Sumangga para dwija ingkang badhe nyuwun pirsa dumateng narasumber babagan ingkang sampun dipun aturaken kala wau. Wekdal kula aturaken dumateng para dwija sumangga. Bapak Sukiman SPD MM menawi badhe nyuwun pirsa.
Sumangga Ibu Marsini. Oh, Bapak SPD, kita makin malah semoga. bukan jalan lek tekon Lah. dadi kula menika guru kula kok gitu. J. Oh. Monggo Bapak Sukiman. Ya. Guru kula ya. Sumangga. Ampun kombangan ini. Oh, nggih. Benar. Sumanggaken dumateng para kanca sanesipun. Nggih. Nggih. Monggo Bapak. Kula nderek Pak Wahyu. Nderek Pak Wahyu. Das pundi Bapak? Swanten mboten mireng. Wekdalipun. Bapak Sukiman. Nggih. Nderek Pak Wahyu rumiyin. Oh. Dari teng pundi? Lah kula senengane gur ngopi kalih liyane niku. Lagi Kula senengane mau kalih ngopi. Pak. Kopi kalih liyane lah niku. Mungkin kula jaten ingging. Bila saking Bapak Tukijo Pak Wahyu. Pak Wahyu. nggih sinten? Nggih. Monggo Ibu Marsini. nggih Kumar. Monggo. Kula ajine nek menawi jenengan takoni ampun kenembang lho kula. Boten Pak. Nganu mudhara kalau mau ingkang panjenengan ngendikaken mau leres Nggih. nawi mutal Nggih. tembang niku mboten mutal tembang kula nggih pun mboten mutal tembang namung Nggih, siap. pemahaman menika menawi tatap muka kemawon nek pemahaman tembang langreh niku kan kawratan. Nggih. Lah, Kula mawon nggih ngaten. nah nggih napa melih Lah tembang. nggih. Lah nggih. Kula mboten mutalaken tembang namung ngaten lho nyuwun pirsa kula wingi dipun geser mangke menawi sampun mboten pandhet ini mugi-mugi dereng ngantos semester nika purna mugi-mugi saged dipun paringaken kula geser. Kula pun sepakat kalih tunggalipun pasangan kula nika anune dikeri iki tembange iki dhisik sing sandigara ngaten matur. Wah nggih siap. Wah nggih. Bu mangke kula diajari nembang lho kok. Kula niku pun mataun-taun sinau kalih Bapak Sukiman iki ning kok kula dereng saged-saged iki lho. Kula terkenal suara manual ngoten. Saestu kula remen kalih swantene panjenengan. Mangke menawi Pak Sukiman dalang panjenengan kang nyinden. Alah pen bon. Wahyu ingkang gambang. Menawi kula teng wingking mawon nonton. Gambang ngoten kok. Nggih matur nuwun sanget nyuwun pangapunten mangke gadhepi menawi tembang mocopat menawi wulang rek menika nggih menawi kula tingali Ibu kula ngraosaken menawi mulang wonten dusun nyuwun sewu dusun kalih kita menika radi benten menawi basa menawi kula ingkang sepisanan menika kan wonten ngajeng menika siswa kedah basa rumiyin. Lah menika ingkang kula ajeng-ajeng teng siswa kedah saged basa rumiyin. Menawi teng kutha kan gue sudah lama di Jakarta. Gue sudah lupa bahasa Jawa ngono kuwi. Bisane banyak orang-orang putih ngono gitu. Banyak orang-orang luar negeri ngono. Sudah lama di Jakarta dados bahasanipun nggih pripun nggih ngaten. Bapak-bapak Tuwijo kalih ibu-ibu Tuwijo menika wonten ing Kitha Semarang mliginipun nek menawi sanesipun menika mbok bilih meh sami siswa ing jaman samangke menika kan basanipun kados mekaten. Jawa ning ora Jawani. Mbok bilih biasanipun pangandikanipun Bapak Sukiman ngaten menika. Jawa ning ora Jawani. Mbok bilih ngaten nyuwun pangapunten Bu Marsini kula estu remen kalih swatane panjenengan estu ya. Alah jenengan iki. Ngaten matur nuwun Bu Marsini. Monggo Ibu moderator Bu Lestari. Nggih. Matur nuwun Bapak Wahyu Asmanto.
kalian Ibu Marsini ingkang menika materi tembang ulang rohnya geser. Nggih. Menika sumangga para dwija sanesipun kula paringi wekdal tasih menika nika sampun tabuh kawan welas langkung 3 dosa kalih. Nggih. Lebih tapi Wekdalipun 13 tasih lho Bu menika menika. tasih 3 dosa menit. Boten keras ningali tiyang Pun ganteng. Prabu Tiga Sonten. Sumangga Bapak Ibu Wijo, sumangga wekdalipun tasih menika ingkang badhe atur pandangon panyarwe utawi nyuwun pitakenan dumateng narasumber sumangga. Mumpung menika wonten acara Vikon nggih workshop pembelajaran perangkat kalian media. Monggo. Nggih. Wekdal kula aturaken. Nggih kalih sinambi nenggo pitakenan panyarwe pamundhute pirsa dhateng para dwija sedaya. Kangge kala wau syarat sarana kangge workshop menika kula aturaken ing piwulangan ing workshop materinipun gandeng cenengipun kalian Propta Promes lan menapa KKM menika mangke wonten tagihan para dwija-dwija sedaya, para peserta workshop menika mangke ndamel Propta Promes. Nggih, promesipun kalih nggih menika. Lajeng proptanipun setahun mong tahun menika setunggal kemawon ampun kalih menika kalih bingung tahun pinten mulih kan. Menika Propta kalih semester setunggal lan kalih lajeng Propta gitu, Propta lan Promes. Lajeng menawi KKM terus putih Pak Tukijo menika KKM. Kalau adi kesupen kalau minggu. Sumela atur Pak Wahyu. Oke. Sanesipun Propta Promes kalian KKM ugi silabus ten ayan nggih damel silabus ing semester kalih. KKM ugi. Mangke silabus semester kalih nggih. Semester kalih. Nggih. Dados mangke saged dipun dum nggih setunggal-setunggal ngaten mangke sinten ingkang ngayahi saged lumantar WA group makaten. Makaten Pak Wahyu. Nggih. Pak Tukijo Bu. Pilih. Pak Tukijo. Nggih. Pak Tukijo. Mas Wahyu. Nggih. Oke. Terus pundi? Pak Tukijo kalau wingi wekdalipun menika pun diandalaken dereng Pak. Nggih, matur Mas Wahyu, Buhar, Bu Lestari. Dados Bapak Ibu sedaya kangge njangkepi tagihan ayahan saking panjenengan ingkang mangke badhe pun aturaken dhateng dinas menika arupi perangkatipun menika maksimal mangke tanggalipun kadamel tanggal 26 mbok bilih Agustus nanging awit mangke wonten tagihan media ugi mbok bilih panjenengan mangke saged dipun damel langkung cepet langkung prayogi ngoten kersanipun sampun ngarahkan babagan silabus materi esensial kalebet Propta Promes lan KKM-ipun. Nah, ingkang dipun andharaken Mas Wahyu wau minangka ayahan mangke tum-tumanipun mbok bilih wonten grup WA kemawon Mas Wahyu. Nggih siap. Dados mangke jangkepipun wonten grup nggih. Leres nggih boten Mas Wahyu. Mangke pun kepalaken wujudipun soft file Word ngaten nggih mangke wonten grup kita sebataken malih ngaten Mas Wahyu. Monggo Bu Lestari Mas Wahyu. Nggih. Itu apa ya? Matur nuwun Pak Tukijo. Rekaman itu ya.
Wekdalipun menika tasih cobi sinten malih nggih para dwija ingkang badhe atur pandangon utawi panyaruwe pitakenan sumangga nggih Bila wekdalipun Supasria wonten pangandikan kalih dosa meniki. Tria sumangga. Monggo Bu Fadria. Bu saya wonten pangandikan. iya. Monggo Siap. nggih. Nggih. Terima kasih Bapak Ibu semua. Suara saya bisa didengar? Saged bisa. Saged Bu. Nggih. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati PJMP Bahasa Jawa dan ini PJMP-nya, PJMP-nya beserta pengurus, kemudian hari ini narasumber luar biasa sekali, oke banget, pokoknya mantap gaya di udara. Alhamdulillah, syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Tuhan Yang Maha Kuasa karena atas rahmat dan hidayahnya sehingga pada hari ini kita dapat bertemu walaupun secara virtual dalam kegiatan yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Karena insya Allah pertemuan ini adalah kita untuk belajar bersama, sharing bersama terkait apa dan bagaimana Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan kali ini Bapak Ibu semuanya terutama MGMP dan TPK ini adalah panjenengan semua pejuang-pejuang pendidikan di Kota Semarang, khususnya di Mapel Bahasa Jawa. Bapak Ibu, karena dengan peran serta Bapak Ibu semuanya dan terselenggaranya kegiatan ini, maka kami sangat mengharap bahwasanya untuk guru-guru di Kota Semarang khususnya dan guru-guru bahasa Jawa pada umumnya yang ikut di dalam kegiatan workshop PJJ ini, mudah-mudahan bisa memanfaatkan semaksimal mungkin forum ini untuk belajar bersama, sharing bersama. Tadi karena dari narasumber mengatakan katanya tidak ada yang pintar dan lebih pintar, tapi kita belajar bersama. Oke Bapak, terima kasih. Luar biasa. Ya memang di sini kita tujuannya adalah untuk berbagi. Belajar bersama, saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Belum tentu narasumber sempurna, memang barangkali nanti ada masukan dari peserta karena kita adalah sama. Kita adalah sama, saling melengkapi, saling mengingatkan jika dalam diskusi ataupun sharing ini ada kekurangan tentunya. Dan yang jelas kami mengharap dengan adanya kegiatan ini nanti apa yang telah disampaikan oleh para narasumber, tentunya dari peserta mungkin ada yang belum jelas atau masih ada yang perlu diklarifikasi. Kami mohon para narasumber untuk membuka pintu lebar-lebar apabila ada peserta yang membutuhkan bimbingan ataupun membutuhkan penjelasan terkait dengan pembuatan produk yang diminta oleh panitia. Panitia minta produk karena panitia minta permintaan kami untuk memenuhi permintaan kami. Karena kegiatan ini adalah kegiatan workshop Bapak Ibu. Dan yang namanya kegiatan workshop itu harus ada produk. Dan sebetulnya kegiatan workshop ini ada instruksi produk ataupun tidak, sebetulnya itu adalah sudah kewajiban Bapak Ibu semua. Tanpa adanya program ini pun Bapak Ibu pasti sudah membuatnya. Maka dari itu mestinya tugas ini tidaklah terlalu berat karena ini adalah merupakan kewajiban Bapak Ibu. Dan di dalam kegiatan ini justru untuk kita menyamakan persepsi nih, bentuknya seperti apa, kemudian promes, RPP, silabus itu seperti apa, ini kita mempunyai persepsi yang sama. Nah, di sini penting sekali Bapak Ibu, karena kita terutama di Kota Semarang, kita posisi masih pada zona merah Bapak Ibu. Maka dari itu penting sekali kita untuk bersharing, untuk berkolaborasi terkait dengan apa dan bagaimana yang mestinya kita sampaikan, kita berikan ke anak-anak kita. Yang pada kesempatan kali ini mau tidak mau kita masih melakukan pembelajaran secara daring. Nah, di sini tugas dan kewajiban kita Bapak Ibu sebagai insan pendidikan, kita walaupun dalam pembelajaran jarak jauh, kita berupaya
upaya semaksimal mungkin agar bisa memberikan suasana pembelajaran yang menyenangkan bagi anak-anak. Tentunya ini bukan hal yang mudah. Memang ngomong gampang, tetapi untuk melaksanakannya tidak mudah. Karena apa? Kami tahu yang namanya anak-anak itu dengan pembelajaran jarak jauh seperti ini ada aja ceritanya. Yang masih ketiduran lah, yang lagi main lah, yang katanya nggak punya pulsa, yang katanya ini itu banyak sekali. Nah, di sisi lain ada juga peserta didik yang tidak memiliki HP. Ini kami melakukan pendataan, pemetaan terkait dengan sarana-prasarana daring. Macam-macam Bapak Ibu. Mungkin ini juga ada di sekolah panjenengan. Jadi kami petakan, mungkin Bapak Ibu ada yang input pendataan kami, jadi ada HP atau laptop yang milik siswa. Kemudian ada laptop atau HP yang milik orang tua, pemakaiannya bergantian, tetapi ber-WA. Kemudian ada juga mempunyai HP, tetapi tidak ber-WA. Kemudian ada juga yang tidak punya HP sama sekali. Ini kenyataannya ada di Kota Semarang, Bapak Ibu, itu benar-benar di luar dugaan kami. Ternyata kenyataan ini ada di Kota Semarang. Kota Semarang saja seperti ini, kita nggak bisa bayangkan yang di luar sana. Mungkin ada yang lebih parah dibandingkan kita yang ada di Kota Semarang. Namun, apapun dan bagaimanapun kondisi siswa, kita sebagai insan pendidikan tentunya bertanggung jawab penuh terkait dengan proses pembelajaran jarak jauh di Kota Semarang, di sekolah panjenengan semua, di sekolah kita semua. Itu adalah PR dan tugas mulia Bapak Ibu semuanya untuk merangkul siswa-siswi agar semuanya tanpa terkecuali bisa mengikuti pembelajaran jarak jauh ini dengan sebaik-baiknya. Bahkan Bapak Ibu, kami sampaikan, ini dengan program ini mau tidak mau nanti sampai dengan akhir tahun pelajaran Bapak Ibu. Jadi ini luar biasa sekali. Warning dari Kementerian Pendidikan bahwasanya untuk kegiatan pembelajaran jarak jauh ini dokumen kurikulumnya siap-siap sampai tahun pelajaran Bapak Ibu. Nah ini tentunya peran serta dari tim pengembang kurikulum dan MGMP tentunya sangat dibutuhkan kolaborasinya untuk bisa membantu teman-teman guru di satuan pendidikan masing-masing. Walaupun pada kenyataannya antara satu sekolah dengan sekolah yang lain itu mempunyai permasalahan yang berbeda, tetapi kami kira permasalahan itu tidak terlalu signifikan. Jadi di sini tidak ada salahnya juga kita saling sharing, saling berbagi, saling ikut mengatasi masalah yang ada di sekolah lain. Nah, di sini yang kami harapkan sekali adalah pembuatan konten-konten pembelajaran yang menarik. Ini di sini kita mempunyai aset yang luar biasa. Kita punya duta rumah belajar, Pak Tukijo. Nah, Pak Tukijo ilmunya dibagi di mana-mana seantero Indonesia. Terima kasih Pak Tukijo. Tetapi kami minta Pak Tukijo untuk Kota Semarang tetap amanah untuk panjenengan. Kota Semarang jangan sampai jenengan tinggalkan. Karena untuk Kota Semarang ini justru tanggung jawab panjenengan jauh lebih berat. Jangan sampai jenengan adalah warga Kota Semarang. Tetapi terkait dengan PJJ, ini Kota Semarang tertinggal dengan daerah yang lain. Ini sing tak cubit duluan adalah Pak Tukijo. Ini sing tak cubit duluan Pak Tukijonya. Gitu ya. Jadi ini nanti kami sangat berharap berbagi ilmunya, baik dari Pak Tukijo ataupun dari Pak Wahyu, ya, kemudian dari siapa sajalah yang jelas di sini semuanya guru di Kota Semarang, SMP itu semuanya the best. Yang jelas semuanya mempunyai potensi yang luar biasa. Ayo kita berkarya untuk melaksanakan pembelajaran yang pada masa pandemi ini. Yang mau tidak mau kita dituntut untuk menguasai teknologi karena kita pembelajaran jarak jauh. Demikian Bapak Ibu yang kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kami dari Dinas Pendidikan sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih kepada dari Duta Rumah Belajar yang telah memfasilitasi sehingga kegiatan ini bisa terlaksana. Terima kasih Pak Tukijo. Ya, jangan sungkan-sungkan
komen untuk membantu Kota Semarang, terutama di J. MGMP Bahasa Jawa. J, Bu Patri. Ya, siap. Yang jelas kami ucapkan terima kasih kepada semua tim yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, sehingga kegiatan ini bisa berjalan dengan lancar selama 4 hari ke depan. Maka dari itu, ayolah kita semuanya tanpa terkecuali belajar bersama, sharing bersama terkait dengan kegiatan ini. Demikian Bapak Ibu yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Akhir kata, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bu Patri. Nuwun Bu Fajri. Demikian sambutan dari Bu Fajriah dari Dinas Pendidikan Kota Semarang, dan terima kasih sudah ikut gabung utawi rawuh derek Purwomadjo Wasono acara workshop perangkat dan media pembelajaran bahasa Jawa niko dinten menika nggih. Lajeng sumangga Bapak Host Pak Tukijo ingkang badhe matur nuwun sumangga. Nggih. Matur nuwun Bu Fajriah saking Dinas Pendidikan Kota Semarang. Dalam Ibu Moderator nuninggi Bu Lestari SPD SMP Negeri 7 Semarang. Ugi katuraken boten kata lumpen dumateng Mas Wahyu Handsome, Wijo saking SMP 3 Semarang, ugi Ibu Hardiati Wahyurini, minangka wijo saking SMP Kaliwelas Semarang ingkang sampun kersa paring andaran gayut kalian materi esensial wonten ing siang menika. Bapak Ibu pandherek workshop ingkang minulya, pepanggihan dinten kaping kalih workshop menika sampun purna, matur nembah nuwun sedherengipun. Kula minangka nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun kula matur wonten ngarsipun panjenengan kathah lepating atur nyuwun pangapunten. Saged pepanggihan malih dinten benjang Setu tanggal gangsal Agustus tabu 13 siang. Insyaallah wonten link badhe pun dum benjang wonten ing grup WA. Salajengipun Bapak Ibu ingkang dereng presensi mangke enggal presensi wonten link Zoho Form awit mangke ajrih linkipun saged log menika awit menika free utawi gratis. Bapak so Ibu matur nuwun sanget awit Bapak Ibu sampun kersa nderek Bu Patri menika iki saking Rembang, saking Wonosobo iki nderek Bu Patri nggih. Oh, luar biasa, selamat bergabung teman-teman. Bapak so Ibu, rekamanipun utawi record dinten sepisanan kalebet dinten kaping kali menika mangke kula share wonten link YouTube. Dados Bapak so Ibu ingkang siang menika mboten saged join, saged mirsani wonten rekamanipun. Matur nuwun sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur mien Pak Tukijo. Kula minangka moderator matur menawi wonten kekirangan tahi galap sampun anggen kula matur wonten ing adicara vikon workshop dinten menika kula nyuwun agunging samudra sami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam sedaya Bapak wabarakatuh. Amin. Terima kasih semuanya. Kasri, matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Oke.